Bolo ya. Tak sebelah sing kalem. Langsung kira-kira nih harga berapa ya? Kemarin juga banyak request Mas Muklis yang warna hitam pekat plus iki Mas yo. Nggih. Doro umurnya berapa nih Mas Muklis? 7 bulan. Doro umur 7 bulan sudah kan berapa bulan Mas? Pakai semingguan Mas. Iki bolo. Kira-kira piro iki Mas? Iki Mas Diwer. Wih 5 juta Mas. Cek lanune palsunya Mas iki Mas. Nah iki. Umurnya pinten iki Mas Diwer? Sekitar 4 bulan. 4 bulan iki. Pernah nggih Mas? Insyaallah seminggu kuwi. Iki bolo ya, iki bolo ya. Keranda ya mau lali aku Mas. Tujon Sena. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Iki izin riyen Mas nggih. Nggih monggo. Sambil menanti jenengan keluarkan KB tak sebesi dhisik. Nah, iki yo izin dhisik lur ya. Nah, iki bolo ya. Oke, bolo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini kita rekomendasikan banyak bolo-bolo jan oke ngidol iki mau lur. Kita di tempatnya Mas Muklis bolo ya. Untuk alamat kita masih di sekitaran Kabupaten Ponorogo lagi ya, Jawa Timur. Desa Kemiri, Kecamatan Jenangan, arah iki lor Pasar Tumpuk bolo ya. Songko Ponorogo arah neng Ngebel bolo ya iki bolo ya. Dan hari ini Mas Muklis banyak materi yang kita keluarkan bolo ya, komplit. Ini ada materi betina bolo ya iki yo, betina requestmu bolo budeng iki bolo ya. Budeng iki. Nanti barangkali dulur ternak ada yang minat bisa langsung japri atau hubungi nomornya Mas Muklis, tak taruh di pojok kiri bawah layar video bolo ya. Nanti info selanjutnya bisa langsung tanya-tanya, dan nanti kita kupas semua materi yang kita jual mulai dari harga, umur bolo ya. Dan hari ini banyak lur yang kita keluarkan lur ya, dalam materi-materi spek kontes pun juga ada. Sambil kita menunggu Mas Muklis keluarkan materinya, kita sepil-sepil dulu bolo ya. Kita cek dari luar kandang materi yang kita jual gitu ya. Nanti kita izin dulu ke Mas Muklisnya. Lagi ada babon laktasi gitu loh ya. Gitu loh ya. Kelur ya, oke. Dicek dhisik, ditokne kabeh materi ini bolo ya. Ditoto, disepil satu persatu di bolo nanti ya. Ini yang kita keluarkan betina, ini betina semua bolo ya. Ini bolo ini disepil satu persatu dari luar kandang, nanti kita sepil harga nih. Sampeyan cek sendiri. Ini mungkin ini laktasi dulu ya. Laktasi dicek langsung telinga. Nah, ini bolo ya. Aman guys. Iki bolo ya. Iki ada lagi. Nah, iki. Wes iki lur. Iki materi spesial iki lho bolo nanti bolo ya iki. Iki kira-kira cara tinggi persiapan ngopi bareng ngono kita wis pantes iki bolo ya iki. Jantan iki lur ya. Iki jantan iki. Nah, piro Mas Muklis Mas sing ditokne kira-kira Mas Muklis? 6 cilik Mas. 6 cilik. Ini nanti langsung digelar harga apa harganya japri Mas? Penak yo. Hargane halah langsung. Wis langsung Mas ya. Mbah intine gini loh Mas Newer nggih, kan banyak netizen iki Mas ya. Anu bolo sing penting mbuh regane larang mbuh murah dibuka rego. Intine nek cocok penghobi panggah dituku ngono lho Mas Muklis, maksudnya Mas Muklis. Nang ngoten to? Nah, bolo iki bolo. 046 ya, oke. Ki langsung saja tondo poin ya bolo. Langsung dari sini Mas Newer nggih. Monggo. Nggih anu niki dijelaskan dulu alamatnya mana ini Mas? Mungkin ada yang belum kenal. Alamatnya Ponorogo. Dukuh Tumpuk, Desa Kemiri. Kecamatan Jenangan nggih. Arah Pasar Ngebel. Pasar Ngebel. Lah, bolo iki arahe keluar Pasar Tumpuk bolo iki kandangnya Mas Newer. Langsung ke materi Mas Newer iki. Langsung saja ngene iki. Susu aman nih Mas nggih? Susu aman Mas. Maksudnya mboten penyakitan nggih aman nggih. Yang jelas masih produksi Mas ya. Produk. Masih produk iki terus insya Allah yo belum dikawinkan. Soalnya banyak request kemarin jalur sing kosongan Mas nggih. Iki TB kira piro Mas Bos ya? Soal TB Mas ya. 80-an Mas, ada Mas iki. Kurang lebih Mas ya. Kurang lebih 80-an laktasi 3 kali. Saat ini masih kosong alias belum dikawinkan bolo ya iki. Cek.
Terus untuk spek yang pertama ini Mas kira-kira niki harga berapa iki Mas Bos? Harga 7 juta Mas. 7 juta niku harganya apa niku Mas Muklis? Wis netnya apa? Net. 7 juta net bolo. Pokok intinya niki dibuka harga kabeh bolo iki penak-penak lur ya. Ki 7 juta laktasi 2 kali. Insyaallah. Hah? 3 jarimu kan. Oh iya 3 lur, mohon maaf 3 lur, lali lur. Laktasi 3 insyaallah siap produk lur. Gandul-gandul siap produk. Terus ini belum isi, masih kosongan belum dikawinkan iki. Nomor 1, iki nomor 2 iki sing rodok klemis. Doro Mas iki Mas yo? Iki doro Mas, Doro. tapi dek ini tak kawinne mbok Nah, badine. iki lho bolo, iki bolo. Doro umurnya berapa nih Mas Muklis? 7 bulan. Doro umur 7 bulan, sudah kawin berapa bulan Mas? Pakai semingguan Mas. Baru kawin Badine. 1 minggu, jantannya yang mana Mas? Jantane kuwi gune Mas Tepeng. Oh, dalem Mas Tepeng sing jantan sing gede sing belah kidul niku nggih. Utuh Mas. Oh, sana sing berarti Sing- saka Anggora. Iya, sing putra. Ah, iki bolo. Lek rezekine sampean api iki metu kerandae Anggora bolo ya iki. Nek dadi lho ya. Nek dadi bolo sudah kawin kisaran 1 minggu Mas nggih. ya. Cara TB niki 75 bolo iki nggih Mas yo. Nggih. 75-an bolo iki, 75 sik. Sampeyan cek untuk spek telinga, pasung, putingnya rasa dibahas. Soalnya speknya breeding Mas yo. Speknya breeding rasa dibahas iki bolo. Wis kira-kira piro iki Mas? Iki Mas Iwar. Kuwi 5 juta Mas. 5 juta iki bolo ya, requestmu. Wis pelawanannya seperti ini, sampeyan cek sendiri, sampeyan dhewe yang nilai bolo ya. 5 juta nggih? Nggih. 5 juta saat ini sudah kawin 1 minggu bolo ya iki. Tete kok jantane nang kandange dulure bolo ya. Kan ngene Mas Dewar ya. Mboten. Ha iki bolo ya iki. Iki materi kedua, langsung materi ketiga. Wah iki. Iki sing carry ya iki sing mburi iki carry ya iki. Carry sik bolo iki. Kemarin juga banyak request Mas Muklis yang warna hitam pekat plus iki Mas yo. Nggih. Laktasi berapa iki Mas Dewar? Laktasi 1 kali. Laktasi 1 kali. Sudah kawin lek dadi ya Saat ini sudah kawin berapa bulan? Ya sekitar semingguan lah. Kawin 1 minggu sik dicedekne. Iki bolo ya. Ha iki. Kawin 1 minggu. Laktasi berapa tadi Mas? 1. 1 kali nggih. Susu aman, produk Insya Allah aman. aman bolo ya. Pokoknya bisa dipertanggungjawabkan Mas nggih. Nggih. Aman susune bolo alias ora mastitis Mas nggih. Aman iki bolo. TB-ne kurang lebih 80 Mas nggih. Ih, 80 ya. Punjul Mas tak bolong-bolong. Lebih 80 lebih bolo iki ya. Ha iki 80 sik langsung tak sepilih sing kalem bolo ya. Tak sepilih sing kalem. Langsung kira-kira nih harga berapa ya Mas? 15. 15 juta iki bolo ya. Iki sik bolo ya. Laktasi 1 kali, induk warna budeng plus. Iya Mas wong kuwi laku buka rego dhuwur kok. Iki lho bolo. Jadi iki kok nyepil rada suwi lho iki. Oke, siap. Wis kawin iki lho ya, wis kawin. Pirang sih Mas? Agak tanggal 9 Mas. Tanggal 9 berarti bulan iki berarti 10 dino. 10 dino bolo iki ya, 10 dino. Jadi request-e kok nyepil rada suwi lho iki. Ben dimatne sing tenan lho iki lho ya iki. Heeh. Iki dibahas kerandae pernah Mas Dewa? Kuwi putus sengklat. Putus sengkelat nadalah iki, putus sengkelat bolo ya iki. Jadi rada suwi lho rek nyepil lho iki lho. Nah, rada suwi jadi lho iki ya. Sudah kawin laktasi 1 kali kayak aman lur, produk jadi lur. Dijamin pokoknya Mas ya? Jamin. Aman oke siap. Terus geser lagi iki Mas. Kuwi Sing- doro kasep. Kok doro kasep piye? Lah pas njaluk kawin ki ora duwe jantan Mas. Mm-mm. Gek, Oke ora ngerti nih Mas. Oke padahal speknya lambene turah ngesor Mas. Soalnya sing digoleki peternak masa kini sing modelnya ini lho Mas. Nggih. Sangkem turah ngesor iki lho bolo iki. Sangkem elek iki lho, turah ngesor iki bolo ya. Iki. Cara saiki nomornya doro pirang sasi Mas? Lambuh ya Mas. Lek setahun rong ngene Mas ya kira ya. Ku ngene ya. Kita ku ngene, Mas, kita. Belum, yes, termasuk yo urung kasep lah Mas iki. Cara sanu sih dikawin sih gelem anak iki Mas kita ya Mas yo. Maksudnya kasep iki ngene lho Mas. Heeh. Wayah njaluk aku gak Cara masa birai gak konangan ngono lho bolo iki. Bukannya kok kasep Mas yo. Soale pomoro gek pomoro aku pun gak duwe jantan malas. nah dalah. Jerene lek sing arane doro jadi rene sing majri ngono lho Mas iki. Insyaallah yo isi iso gelem babar iki. Langsung cek harga berapa Mas? 7 juta Mas. 7 juta speknya nyadil bolo ya kayak nyadil ambil turah. Iki doro. Kosongan Mas nggih? Kosong Mas. Kosong belum kawin iki bolo siap. Langsung sing cek sing ning cencang Lah iki. Oh iya iki mau cencangan iki. Ngomongnya apa? Ora apa-apa. Sik dicek langsung wedok iki Mas. Wedok. Wedok iki bolo. Awake entrung kincing seksi. Cek lanune pasungnya Mas iki Mas. Nah iki. Umure pinten iki Mas Iwar?
sekitar 4 bulan. 4 bulan iki bolo ya dicek komburi. Kayak Korea sing ngono kae sampe nilai dhewe kok sing nilai Mas Niwur kleru, dhewe didas dipipik Mas yo. Langsung buka harga berapa iki Mas Niwur? Iki 4.000 Mas. 4 juta ini apa nego? Iki nate Mas. Oh net ae iki bolo. Net ae. Pokoke intine ning dibuka harga kabeh Mas ya. Iya lho. Dibuka harga kabeh iki. 4 juta net doro umure. Umurnya 4 bulan. 4 bulan iki bolo ya. Bahan babon. Terus geser iki lho bolo. Masih iki lho bolo iki bolo ya iki. Jantan iki calon bahan gacomu iki bolo, bahan gaco. Se rasa melu-melu narsis kowe, se kae se. Umurnya berapa iki Mas Dewa? Umur sekitar 8 bulan. Jare Mas rada nyedek rene Mas iki soalnya sing rada materi sing penting. Materi sing penting iki Mas Dewa iki. Bolo ya tak sepilih sing kewalem bolo ya. Tak sepilih sing kewalem iki bolo ya. Nah, sik ditekoni nek sing duwe. Umure pinten nih Mas Dewa? 8 bulan Mas. Umur 8 bulan jantan. TB-ne piro Mas kira Mas iki? Ini kurang lebih neng 79 neng 80. Maksimal Mas kita. Oh, maksimal Mas ya? Heeh. Masuk di kelas apa nih Mas? Nang sana. D, no? Kelas D nggih. Kelas D jantan. Mas iki kira-kira cara dibahas kerandane enten mboten nih Mas? Mas niku. Iki putune John Cena Mas. John Cena. Nggih. Kambing nggih siap. Dikasih nama apa Mas nih kambingnya Mas? Urung tak jenenge Mas. Orang dijeneng nih. Genjing minggu Eh. mawon. Ben jenenge lek Oke, siap, siap. Lek Ah. payu lho ya. Lek gak payu engko tak jeneng esuk minggu ya. Oke, siap. Terus iki artinya pameran apa dibuka rego iki kok ceritane Ini iki. tak buka harga Mas. Langsung cek harga Kuwi yo 15. 15 juta iki bolo ya. Jantan dari 8 bulan nggih. 8 bulan. 8 bulan TB 80 80-an. di kelas D. D bolo ya. Iki 15 juta. Tak kontasnya Mas. Oh, belum pernah nggih Mas? Insyaallah sok minggu kuwi. Iki bolo ya, iki bolo ya. Kerandanya apa mau lali aku Mas? Kerandanya mau Putu John Cena. Putu John Cena bolo ya iki. Iki bolo ya. Lek dijak dulu iki yo gak mungkin lho lek wedhuse cacat gak mungkin. Jelasnya yo utuh kabeh ngisor barang Mas Niwur ya. Ora ciri. Nah, iki lho ya. Sip iki. Ada lagi Mas Niwur? Materi yang kita jual. Sementara cukup Mas. Cukup. Mungkin di dalam kandang sing didelikne ana sing ora Yo enak konangan. tapi yo bene sih Mas. Heeh. Oh iya lali Mas. Kita sudah bekerja semua nggih. Kambing-kambing ini mungkin sudah priongkir. Ongkir gampang Mas engko. Gampang nggih, bisa dirembuk di nomor WA saja Mas Iya, nggih. iya. Nah, nanti saya izin tak dopingansikan di YouTube Marvis Official nggih. Monggo. Oke, matur sembah nuwun. Nggih. Berkali Mas nggih. Kula nggih matur suwun Mas. Sami-sami Mas, mugi-mugi materi ini saged soal sedaya nggih. Amin, nggih. Amin, Allahumma amin. Oke, bolo nggih. Sudah kita buka semua harga di tempatnya Mas Niwur. Untuk alamat kita di Kabupaten Ponorogo, Kecamatan Jenangan, Desa Kemiri, bolo nggih iki. Hari ini kita keluarkan ada 6 materi bolo ya. 6 materi ini adalah laktasi, babon laktasi bolo ya. Insya Allah susu produk, tidak ada penyakit bolo ya. 7 juta Mas Niwur nggih. Nggih. 7 juta iki bolo ya. 7 juta, 5 juta, 15. Kayak mau pira Mas? 7 juta. Sing dilepon mau 4 juta bolo ya. Nanti bisa langsung cek kandang di tempatnya Mas Niwur bolo ya. Nanti bisa hubungi nomornya WA seperti itu bolo. Oke bolo, kita masukkan. Sudah kita sepilih semuanya. Nanti berlanjut bisa langsung hubungi Mas Muklis bolo ya. Masukkan semua ke kandang. Siki. Enam mau Mas ya? Apa 6 ya? 6 ya? Oke dulur, video pada kesempatan hari ini kita akhiri. Selamat siang, salam ngarit, salam semua, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun bolo.